Panjang bisa, lah ini tergantung pulau panjenengan. Sehingga begitu dipanggil hadir ruhnya bersamaan gambar anesisan. Koyo niku, yen wis koyo niku lagi dimulai repanti rusak niku wong wadon dening siji wong lanang gambarane Kanjeng Seteka ngajar maring wonge. Dan sampai kira-kira anggar ngundang mboten nggo Kanjeng Setok, mboten muribe, siapapun orang yang di muridnya bisa mung beda cara. Yen ge wong langsung mapomel langsung diwen. Dewen karomahe Kanjeng Syekh. Lho iya kok nggih karomahe niku antara lain bakyake niku dipun bekto. Yen Kanjeng Syekh rawuh arane wong sing makom sing kaya niku beda. La wasila urid dadi murid wa muhabbibuhu radhiyallahu anhu musyada. Demene maring Kanjeng Syekh urid dadi murid, wah wis langka-langka. Niku. Lah